dindi to sing dipethuk to Sinum Drawati. Ya jane ngono, nggih mboten jane kula nggih nginceng saya ngadoh kok. Ajeng diprawasa supaya tangi ngaten menika. Iya jane. Napa maneh kok namung dibindi gitu. Mbok nggih pusaka paduka pusaka nenggul dipun tamakaken. Boten badhe tumama. Malah kepara paduka badhe nampi siku denda. Wonten wiyadinipun ngaten. Wiladalah jagat Bathara. Iya. Aku wis nglenggono yen to luput tumindakku mung nuruti karepe Sata Kurawa. Oh, jebule ana sing kongkon to. Jane dibayar pinten kok paduka menika kersa nindakaken ing dados sejanipun para Kurawa inggih Prabu Duryudana. Ora perkara bayaran Udawa, nanging merga aku iki kadang tuwa tumrap Prabu Duryudana. Ha nggih, arepa kadang tuwa lak nggih kedu ditimbang kanthi tirtaning kawiyaksanan ampun ngantos tumpangsuh anggon nindakake kewajiban lan jejibahan. Nek sedulur njaluk tulung kira-kira kok marake dadi wurung, dadi wirange raga ampun dilakoni, ngoten lho. Wis rasah mulang-muruk karo Prabu Baladewa. Lho, kula niku rak nyatur pemut. Ampun gampang lesu to. Udawa. Kula ingkang dawuh sinuwun. Dina iki cetha. Kadangku Nyai Kresna mangun tapa brata. Tapa nindra ning bale Makambang. Ana kang ginayuh, mesine mono gegayan kang luhur tumraping kabeh titaking Madyapada. Inggih. Kersa paduka kados pundi sinuwun? Dina iki aku bakal bela tresna kaliyan kadangku Nyai Kresna. Aku go bakal tapa brata ana ing sacedhake Tlaga Dwatawana. Aku njaluk tulung karo kowe Udawa. Mengko yen to Nyai Kresna wis rampung anggone tapa brata wis gentur tapane. Aku kandhanana aku kabarana Udawa. Inggih. Ngestokaken dawuh sinuwun. Aku njaluk pamit Udawa. Monggo tindak ing prayogi sinuwun.
Langgeng yo mangu mangun bung kanduhan remang lelena tanpa kanen yen tantosa yen tantolo semengko sang Hyang Hupomo
mangkyo darajating praja kewuryan wasanyaruri Rorah pangrahing ukara karono tanpa palubi atilar silas tuti sarang jo lo sujana kelo kalulun kala didha tidem tandaning dumadi haret dayeng rat karo bandening rubeda nuwun pepunden kula Bapa Prembanturna. Katuran pasegan pono krami Sarawajeng ngantika Bapa Prembanturna wonten madyaning paman ageng kula. Kula nuwun nggih inggih. Sak langkung anglung klonami sabda pono krami paduka Prabu Duryudana ingkang remtar dhateng ingkang bapa ing saka lima nggir sampun kula tampi kanthi bombong birawaning manah. Wangsul ingkang pangandika Dwana Prabu mugi Pudyasta puja branipun ingkang bapa kewala konjo mapantu wonten ing ngarsa paduka Prabu Duryudana kula non nggir. Bapa Prembanturna nggih, Bapa sampun kula tampi paring sih kadarman paduka. Ingkang rementar dhateng putra Jangandika kula. Ugi saged handayani kesantosan.
miwah kawidatan anggenipun ingkang putra nyepeng pangawas wonten negari Ngastina Bapa Pembanturna. Inggih, Nger, inggih. Monggo kasengecakaken anggen jengandika lenggah Bapa Pembanturna. Anak Prabu, Nger. Kados sampun mboten kirang Prabu niki ingkang Bapa Ngarsa paduka anak Prabu Duryudana kula non, Nger. Paman Patih Harsangguni padha winantu ing kaharjan pakenara Paman Patih Harsangguni marak seba ana ngarsaning ingsun Paman Patih Plasa Jenar. Kawula nundhuh angger inggih awit saking nampi sabda paduka pisuwanipun ingkang pamaning kepaten tansah manggih kayuwanan tebih ing sambikala. Niskala tan manggih robeta satunggal menapa anak Prabu. Samunipun ingkang paman kepareng suwan ngarsa paduka Kanjeng Padukendra. Kepareng ingkang paman ngaturaken sungkem pangabekti konjuk mamantu wonten sehandap paduka ingkang sinuwun kelana nuwun duh angger. Paman Patih Harsangguni sak tampa kang dadi pangabekti paman. Amung kang dadi wana kramaning ingsun wae tampanana Paman Patih Harsangguni. Nuninggih saged anggen kula mundi paring sih kadharman paduka ingkang sinuwun ingkang ngrepet dhateng ingkang pamaning kepatihan. Mugi ndadosaken jimat paripih pinindhi wonten sak inggiling mustaka ingkang paman anak Prabu. Prayoga nanggon mlungguh ana ngarsaning ingsun Paman Sengguni. Inggih. Kados sampun boten kirang prayogi, Nger. Koko Prabu Basuwarna. Katuran pasegan para krawa sarawuh paduka Kakang Narpati Basuwarna wonten madyaning paman ageng Koko Prabu. Mangewangsa kemana wedel napa? Oh, bawana langgeng duh kadangipun Kakang Prabu inggih Yayi. Saklangkung kadat katendha kalih nggomurda anginipun Rakanto nampi dawuh timban paduka Prabu Duryudana dhateng Rakanto ing ngawungga. Sampun kula tampi kanthi bombong birani manah Yayi. Sabda pana krama paduka ing ngrepataken Rakanto. Wangsul ing pangandika Yayi mugi Pudyasta puja bratanipun Rakanto ngawungga kewala konjuka mamantu wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana kawula nuwun Yayi. Koko Prabu sak anguk anggen kulampi paring sabda pangastuti paduka ingkang mentah dhateng kari paduka kula. Mugi saged handayani kekiyatan anggenipun hari paduka nyepeng pangawaos wonten negari Ngastina. Koko Prabu kasinggihan Yayi. Sumangga kasengecakaken anggen paduka lenggah Koko Prabu. Yayi Prabu, kados sampun boten kirang prayogi ngipun Rakanto marang ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana kawula nuwun Yayi. Bapa Pembanturna. Kula Nger. Sampun dukap mangsa kala ing titik kalengga menika. Putra Jangandika kula kepareng babar wigatos sing pasewakan sumangga. Kula atur pajeng anggen Jangandika lenggah Bapa Pembanturna. Lha nggih, ngestakaken dawuh, Nger. Lang-lang ramyang kang drojliriwang Candra katawangan sumeng tias lerekatu reda le amot
kabyataning roje driya manau kekewenging yang wis Popo Plemban Durna mawantu-wantu putra Jengandika kula tansah anengga rawuh Jengandika saha para naka praja mestina wonten pendhape ageng wonten bab ingkang badhe kula babar wonten wadaning pasuwakan Bapa Durna. Inggih nggih. Bab menapa menika anak Prabu? Mugi dadosna kaweningan Bapa Plemban Durna. Bilih dinten menika miturut kabar ing sampun sumebar pawarta ing sampun warata saendhing jagat araya. Koko Prabu Sri Bathara Kresna katemben mangun tapa brata wonten Bale Makambang sak caketipun Tlaga Dewata 8. Miturut suraosing kabar ingkang kula tampi sinten ing saged amungu saha anggigah anggenipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna mangun tapa brata tapa sare wonten Bale Makambang benjang perang Baratayuda Jaya punangun badhe unggul yudhanipun Bapa Plemban Durna. Inggih inggih lajeng saking kaslaing manah ingkang putra kula ndamel cara weweka kanthi nyuwun pambiyantu dhateng kadang kula Mandura Koko Prabu Baladewa supados amungu dhateng Koko Prabu Kresna ingkang katemben mangun tapa sare wonten Bale Makambang kanthi pawadan kula badhe masrahaken negari Kastina ugi Ngendraprasta dhateng kadang kula Pandhawa nanging kedah lumantar Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Bapa Plemban kados pundi mengka saking pamangke Jengandika Bapa Plemban Durna sedaya ingkang sampun kula tindakaken kinten-kinten Jengandika Bapa Durna sarujuk menapa boten lan kepareng kula nyuwun sih kali damar kados pundi saking pamangke Jengandika Bapa Plemban Durna. Oh lho kentos gimbar manyar-manyar prit gandel buntut selikur dina blek gudug welah. Anak Prabu nggih. Kula ingkang dawuh Bapa Plemban Durna. Sedaya ingkang paduka tindakaken menika saking pamasupun ingkang Bapa leresanget nggih. Saged pun wastane paduka anak Prabu menika namung njontrot penggalipun anak Prabu Baladewa. Ra ngaten to nggih? Inggih Bapa Durna. Paduka nyuwun sanjata pitul dhateng anak Prabu Baladewa. Supados inggih dhateng anak Prabu Kresna ingkang katemben nindakaken tapa nindra wonten Bale Makambang.
kanthi pawatan padha badhe masrahaken negari Ngastina lan Indra Prasta dhateng para kadang Pandhawa. Menawi anak Prabu Baladewa saged anggigah dhateng anak Prabu Kresna tertamtu menika ateges paduka anak Prabu Suyudana ingkang nampi satunggaling kabagyan kamulyan benjang perang Baratayuda Jaya Binangun saged mimpang lan unggul yudhanipun nggih. Makaten Bawa Prembandurna. Inggih. Inggih sampun. Mboten perlu padha anak Prabu Duryudana lan para Kurawa menika nderek cawe-cawe ngaten mawon. Pun dipun kandhelaken kemawon mangke pawartanipun kados pundi anggenipun anak Prabu Baladewa nggigah dhateng anak Prabu Kresna wonten Bale Makambang. Wonten asilipun menapa mboten? Saged berhasil menapa mboten ngaten menika. Dipun tenggo kemawon nggih. Makaten Bawa Prembandurna. Inggih nggih, inggih. Sampun to pitados mawon kaliyan anak Prabu Baladewa. Kula sampun percaya kaliyan anak Prabu Baladewa menika. Nek dipun kengken tertamtu nggih ta menika. Nindakaken kanthi sakmestinipun. A nggih A, B nggih B mboten badhe mingar-mingar kiblatipun. Nggih, Bawa Prembandurna. Kawula nuwun diwanggir. Keparenga ingkang paman nderek duka panggih nggih. Paman Halasangguni. Pakenira paman Harya bakal darbe aturapa para aklis enggal matur kang cedha papan Sangguni. Anak Prabu ing ajeng paduka paring dawuh sampun nyuwun satunggaling pambiyantu dhateng anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa kinian anggigah dhateng Sinuwun Durawati ingkang katemben mangun tapa nindra wonten Bale Makambang. Inggih ingkang paman nderek sarujuk nggih. Nderek sarujuk namung kewala ingkang paman ugi anggadhahi pemanggih mbok beli paduka anak Prabu Duryudana kersa midhanget aturipun ingkang paman. Ora wis matur kang cedha paman Halasangguni. Inggih nggih. Menawi saking pamanggih kula anak Prabu sak samunipun anak Prabu Baladewa menika jengkar dhateng Bale Makambang gigah dhateng anak Prabu Sri Bathara Kresna anggenipun mangun tapa nindra wonten Bale Makambang kedah dipun memanuki dipun buktekaken nggih. Sampun ngantos dipun jaraken kemawon kados pangendikanipun Kakang Prembandurna. Menika kirang prayogi. Saya nggih. Inggih menawi anak Prabu Baladewa menika saged kasil anggenipun mungu dhateng anak Prabu Kresna anggenipun mangun tapa nindra. Menawi mboten tertamtu menika mboten wonten ginanipun, mboten wonten pedaipun. Nyuwun pambiyantu dhateng anak Prabu Baladewa. Kejawi saking menika nggih. Kula kinten langkung prayogi paduka anak Prabu Duryudana. Nyarirani piyambak nggigah piyambak wonten Bale Makambang ugi para Sata Kurawa nderek tuturi nggigah dhateng anak Prabu Kresna ingkang mangun tapa nindra wonten Bale Makambang. Ya jagat Dewa Bathara paman Sangguni ula ingkang dawuh anak Prabu kaya condong kang dadi panemunira paman Patih Halasangguni. Mekaten nggih. Wangka ing laladan Bale Makambang Jinaga dening Sentala Durawati. Banjur carane kepiye mlebu ning Bale Makambang paman Halasangguni. Ngaten nggih nggih. Kula sampun nggadahi satunggaling cara ingkang pinesti. Cara ingkang saged mangkenipun paduka anak Prabu Duryudana lan para Kurawa mlebet wonten Bale Makambang. Carane kepiye paman Sangguni? Kula sampun ngintun kintaka wonten negari Cedipati dhateng anak
Prabu Praswapati. Ingkang supados mbiyantu samangsa-mangsa negari Ngastina menika wonten pekewuh ingkang wigati. Caranipun ngaten nggih, lumantar anak Prabu Praswapati sak wadya balanipun saking nagari Cedipati supados ngganggu damel para sentana Durawati ing samyon jagi wonten bale pekamping dipun ajak tetawuran, dipun ajak peperangan. Namung menika kinara samudana dipun pancing Setyaki Udawa lan sak panunggalanipun saking Bale Makambang supados saged medal saking laladan Bale Makambang. Kanthi mekaten padha anak Prabu Duryudana sak kurawanipun saged mlebet wonten Bale Makambang. Gigah dhateng anak Prabu Sri Bathara Kresna nggih. Wah, ladal jagat Dewa Bathara. Yen mangkono mangsa Badawa paman sing nguni. Wektu dina tak pasrahke kabeh ego pertikele kalawan pakana paman Patih Anasanguni. Inggih nggih sampun watos. Mangke kula ingkang badhe mertikeli, kula ingkang badhe mbudidaya nggih nggih. Disuni kula ingkang dawuh Kakang Penemban. Kula kendherek mboten niki. Ya nek niki ngoten terserah panjenengan Kakang Penemban. Upama melu ya arep apa? Wong ya wis tuwa. Loh, aja ngenyek karo wong tuwa. Wong tuwa niku ampun disepelekke, aja diremehake, ngoten. Contone nuwun sewu menika. Diupae wis tuwa ya to. Suarane wis ora apik terus ditinggal niku ampun ngantos. Loh, kiriyen niki perkara napa niki? Sinden umpamane. Mongko rombongan awit non awake dhewe. Saiki rada tuwa to disingklak-singklak, ditimplak-timplak. Sinden wis kaplak, surane wis jeplak ora kepenak. Isih digawa. Niku ampun ngoten niku. Kudu tetep eling marang purwaning dumadi. Ngoten. Para madya usanane kepiye? Biyen nalika ditutke kana isih enom sindene isih numpak epit. Sindene rada tuwa numpak Honda. Barang sindene saiki wis kaplak, sing ditutke wis numpak mobil, kana isih numpak epit. Lajeng mulampun gampang ngremehi karo wong tuwa. Wong tuwa niku akeh ego pertikele, akeh petunge nggih to. Sing bisa marake wong tumindak ora bakal dadi kesurung marang juranging kasangsayan, ora bakal buntung tumindake. Ngaten lho. Lah sampeyan niku mumpun sepuh napa tasenem. Nggih kula ngakoni kula mun tuwa. Ning ampun nyempelake to mboten penak teng kuping ngaten. Nek ngendikan mbok sing penak karo kancane dhewe sak rombongan kok ora kepenake piye? Nek enten perkara dirampungake, ora perlu umis kono umis kene ngoten lho. Kok malah nglendengi sing ora-ora. Inggih nyuwun pangapunten Kakang Penemban. Lah rak ngaten. Dame to niki? Nggih, dame. Sang rokok mboten sampean. Kok malah takon rokok piye to iki? Aku wis kok panitia kok ya. Arep takon rokok paling arep njaluk tak ya ngono to iki. Koko Prabu Basuwarna. Kula ingkang dawuh Yai Prabu. Monggo dipun tata satakrawa. Derek Ripaduka jengkar wonten Bale Makambang. Lho nggih ngestakaken dawuh Yai. Sampeyan serakan tomat dal palsunan nyagaken para satakrawa Yai. Monggo kula dherekaken manjing datu lerang rumiyin kembul basa Andrawina. Bincang penanggi wingking mawon Yai. Selak boten salaturaken to enggal badhe pranata dhateng Sata Kurawa Yai Prabu.
Kula ngadhawuh Kanjeng Sinuwun. Kata jaba bubar kang padha seba ingsun asa kundur kedaton. Ngestaken dawuh. Pareng madal pasen bibareng sangganing para wadya bala Sinuwun. Apa Durna? Kula ngadhawuh nggih. Monggo kula rumanjing datulaya kembul Bocra Indrawina res pantes. Sawetawis mingga wonten sanggar palanggatan nyuwun dhateng ngarsane Giwang Mahanasa mugi kasembadan ing sedya ingkang putra Bapa Durna. Inggih, monggo kudhaken nggih. Oh sebedar katalika wis paripurna sabda pangandikanipun wong agung Kresna Prabu Duryudana. Resna paripurna sigra kondur anggenipun Sang Narapati kaya binayang bayangkari kondur Sang Prabu Duryudana ing kedaton. Ler sabating sun tumiling ngulati oh Puspita mete mindah kang warni anon kang sekarawara siki
Yata gendho anak mami sowan muka setyane kakon monggo kepiye wartane sakabehing bagah
Ya, dibalik ning pelok, coba kaya ngapa? Ya. Sohan kupak debek suki Ya. sang wiji Kumandang sarang